Tembung sarujo yaiku tembung loro kang padha tegese utawa meh padha tegese kang lumrah dinggo bebarengan. Tulodo tembung sarujo. Bagas waras tegese sehat kuat. Arum wangi tegese mambu wangi. Sukorno tegese seneng. Tambal sulam tegese nembel. Asih tresno tegese welas. Sabar drono tegese sabar. Solah bowo tegese obahe awak. Sembah sujud tegese nyembah. Ajur mumur tegese remuk. Andap asor tegese ngasor. Sopo aruh tegese gunem utawa aruh-aruh. Abang branang tegese abang banget. Bopo biung tegese bapak ibu. Ayam tentrem tegese seneng uripe. Bloko suto tegese blak-blakan utawa terbuka utawa opo anane. Campur bawur tegese campur dadi siji. Ciri wanci tegese sifat utawa kebiasaan. Edi peni tegese apik utawa endah. Jabang bayi tegese bocah cilik. Ewuh pakewuh tegese angel banget. Pati rasa tegese diilangi rasane. Tulodo tembung sarujo ing ukara. Sulimin numpak montor. Tiba raine babak bundas. Babak bundas tegese ajur kabeh utawa remuk. Keluargane Bu Sumirah saiki uripe ayam tentrem. Ayam tentrem tegese uripe tansah kepenak. Pak Diku saiki ingon-ingon Rojo Koyo. Rojo Koyo tegese kewan ingon-ingon koyo sapi, kebu, jaran, lan lia-liane. Bocah iku nesu nganti raine abang beranang. Abang beranang tegese abang banget utawa abang nemen.